bakal batut waton ragaku karo nyawaku sing kandel. Ayo katut kowe. Ayo wong Medang. Apa? Gendero ana ing Medang. Kauripan ayo pasrah dening aku. Minangka Bandungune Medang marang ora wari. Kepenak kowe kok sagene ora. Tak labik koyo ngene mergo sabela karo negaraku. Wis minangka prajurit ning ora wari, kuwi dhewe iki Bandero Bandung kok wari tak halo. Kaya ayo maju wong Medang. Bigroni macan nyuk munyuk. Iya cek. Ora karane aku cek. Lah kok karane aku munyuk. Lah ke munyuk ora? Yo, enggak. Ya iya nek. Bigroni macan ngao. Macan sing toto aman. Lah toto aku yo macan. Aku bregone wis tak apik-apik. Lho. Ulo ya apik, macan ya apik. Nyatane ngao ora tawuran. Lah kene ra ngao. Ki sebabe macane limo. Sing kandha sapa? Dadi budek saiki. Macane mau sitok. Limo. Ketoprak macane mau sitok, ulone sitok. Ndeyel tak pecah. Lah iki limo e, Mas. Endi? Itu. Iki to meneng kan lho. Ono, macan kok limo iki piye nguarani? Ngao ora ngono. Iya. Iya. Maaf cuk. Lagi alon ketok arang-arang baleni. Terus kadung metu kok. Lah iki piye cah? Begroni. Wes ora. Ngamuk naik lho. Ganex audio rentalnya Indonesia. Iku janjane mudeng ta ora? Ana macane jogetan. Umum kowe ketemu tadi. Macane jogetan iki piye iki? Kowe tau dadi macan ta ora? Lah iya, baleni. Dom. Kowe kok janjane dom ta ora? Iki ketoprak ditambah larang-larang. Arep buku jogetan iki karep piye? Hah? Kowe ku mudeng ta ora? Hah? Kowe ku mudeng. Iku ora ngoso blas. Lah piye? Aku dadi macan. Wis sumuk. Sesek. Wis mung paeto. Diumbar-umbar mencet pundak jejeg cengen sajane kok. Bener kan? Medek-medekno kok lanang-lanang dhewe.
nggo kan. Nggo. Macak aku. Nggo macan kok patah. Ora ngono, Mas. Wes kabeh. Long gowo ngono. Ayo. Tulungi aku. Irul Mang Tirul. Rul. Iwang nganggo Rul. Aku bayi iwang nganggo. Ya. Iki monggo. Mo.
aja dadi watu sesandunganku kowe. Yen tak ora gelem sumingkir ning papan kene, pancur kepiye? Yen kowe ora gelem sumingkir nang papan kene, bakal dadi tadah karo mangsamu kowe. Najan kowe mabar apa-apa, rancangan karo paribasane. Nanging sepisan yen kowe kuat nambani jaya kawijayanku, aku bakal nyembah gramaanmu.